wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardane kanepsan. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis rembes sak karepmu aku ngeyel kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Nek iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora sasa ngandani, kowe iki mung SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Remban, lho iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi dhuwit, ampun mangwenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebekan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae saliyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Duryudana supaya nglaksanane apa kang dadi panjalukmu mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci tegesipun. Nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik
saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem sowan teng negara Ngastina Peremban. Durna ena panalingan ala majaring ratri. Kinenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana ing kandha blegutu suaru gembol semorante hogela ketoke omonganmu ki seklimah ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara Budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggap wong watak angkara Budi Candala. Oh, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedhi bal 17. Kowe iki men wong kere, kowe iki men wong elek, kowe iki men ponokawan. Lah kok kowe drangep-drangep ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang Istana Prabu Dirgara bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten usah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku sekengkara kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamaning urip. Mengke ndak ora prayoga. Ora sandhake ngono tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning Karangkat jembel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep nang apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Lah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng rawe. Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardane kanepsan. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti Karangkat jempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis sampe sak karepmu aku ngeyel kok kandhani kok.
Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Wong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Nek iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kajempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe ki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora sasa ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Remban, lho iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa ki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar? Yen ngono kowe wani karo bapakmu mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Gandana, biyen wani saiki wani. Ucapmu lho sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kajempel. Karang Kajempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kajempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kajempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kajempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kajempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kajempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan sing tak wedeni awakmu. Kanca bleguduk selalu kembal sumorante. Hawala. Derajate Durna kok diwaneni karo Bagong. Ngendi apane wong neter kadidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng to iki wis dadi kingkut bar iki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi amane wong Bantayuda? Iki. Blabar waja kenteng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekani pati? Metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Tak kothok sirahmu ora. Metu njaba jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bagong wani metu njaba ayo. Kowe karo aku apa sapa sing tekani wae? Metu njaba lan tututi Begawan. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene.
Aku lho mung nantang tok e. Lah sing temandang sapa? Ya mbok. Caidan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagah saka aku to? Heeh. Lah ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh, kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampean niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Nek Durna duduke ning tengah segara, niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampean, men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong iki omong wakon jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ngono. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana, Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti kok. Wah, caidan wae wis ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun dajal gedhe, Gong. Engko sing yaene. Anggere esuk ae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa wakar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel, nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi utah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, arep mangan wulu metu Karangkajempel. Kok bumi kelahirane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelahirane. Wah, ngrungokke kowe.
Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Ndara Janaka werang ndika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mengentuk banyu suci Perwitasari kowe. Sapa wani Durna Kaida? Kanjur arep gleleng. Ambek didak njajal. Aku didak Semar nesu ya Pak ya. Embuk lho. Iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisang-pisang. Sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek enten napa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimulpi Karang Kadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing ngendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah kandhani Yayan. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener, mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye kok? Sapa sing njotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Nang ndi arep ketekan Durna mesti geger, nang ndi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas marang-marang tak putunge, Pak. Wes bawa hati-hati. Cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelairane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur. Ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Tak. Ayo, nun. Aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara iki kok padu kok musuh Panakawan. Demen kewirangan. Ya Ji, menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih. Tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmengke tedhak dhateng negari Ngastina tanpa runga menapa paduka supe dhateng watak wantu ning Kurawa ingkang namung badhe damel geger badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning Pananggilan. Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Ngasokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Meraih mekaten pilar ana dinten sakmangke kula benajeng kalian tiyang-tiyang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu nata Ndarawati lan nata Amarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jayeng Sekti.
Wawa keparanggul mungguh ngayuto Wapak bawatnya bentar bawatnya bentar Kewapaknya mungguh ngalogo Wah kaget aku awan-awan tak kira ning demit jedul iki sapa iki matane kok gedine rajamak kaya nduk diceplok truk rene kok ngapa to jebul Durna ora nggawa Kurawa Truk sajake iki murite Durna Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite wah lha kok iki kok awake kekeroyone terus piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro itu. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani, men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Nah. Wis men tak lakonane Truk. Mun nek kalah, wong menang wong perang hitunge mung loro, menang apa kalah. Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-misru pikiran to. Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan ditanggungan gula mentek anakku. Nek kowe mati aku ditanggungan gula mentek anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah wedi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendreng kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Ah mitenane wong ra duwe aku ciduke tak kredit kok. Mencidoe kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo, dasar Waranyata. Putra Jodipati. Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Putra Jodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Enak kok? Ya enek. Antarja. Antarja ya ana, Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati lho. Iki mulang iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Bakasan. Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora ana. Oke, ra ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti najan liwat gambar. Abimanyu iki japure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Iki jeneng kok gonta-ganti ora, Ding, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar Waranyata piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entheng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ning boyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung aku 200 balungku lho kandel kulitmu sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok Mas.
Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir lho. Ya. Mundak kedupak aku. Oh iya. Wis aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu kanggo gateng sirahmu. Weh lah penyakit ke Sumbang Surajik. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Ismaya kae kakange Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jenderal Mender. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Dong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggone nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajikja. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sakarepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang. Tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Makna sastra jeneng tani jengane ora banget tak tinggal loncat. Maju sejak untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama mati. Wis gong aja dipisah. Ora usah sok gaya lah kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmi suarane makhluk sak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana wong ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjutur ronggonnya niki pun mlentrong loro niki diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajikja. Iki lho tak kandhangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Serang. Yo. Aku betul di sini. Aku ketemu juga seleket. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli ra beres. Ada. Oke aku lihat aku tuh. Aku tuh piye tra iki solusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja. Kuwi iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok ade ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agak iki. Iso nulis ora? Nulis. Gede.
Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Akate iki iso. Iso lho, akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Tuh, nulis karemu piye? Akate. Akate itu kecil masih. Akate. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Redukan kesilaka kelumpuk. Kerupuk dengkulmu melocot. Petro, kada. Akade aja kada ya. Akate. Aku udah akate. Tulis. Kada iki. Iya. Aku Bagong. Kelewat Pak Bagong. Rada jelas saiki rada jelas. Sirmu aku wae sawaya kata kebaya ketemu sebarin tidak pakai. Puyer Patra. Ora isih kuat aku isih kuat. Apa sih ketik kembali nanti apa jadi? Tulis. Ada buku di mana? Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada bayi. Ada apa? Ada apa sih kita? Akan terjadi kita mau kita kematian. Monggo ngono dadi dolanan. Saake ya, Bang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Juga iso nggo mbleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Heeh. Jarike bathik, Truk. Aja kok iki ora malingan ngono lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, rambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ayo. Lumayan entuk-entukan. Ben. Copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Man. Wedan mlendis Ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocahane do. Wah, Petro iki banget tenan. awitene aku mengentuk kuwi kok jauh lomba. Mengisa apa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringosing ulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung ngalit ning tangane atose jamak-jamak. Oh. Wange cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to. Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Loh. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat lejine asin ning kahanan. Sencaki. Nggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sencaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuh iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulai wutuh iki bejo. Kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis taken dawuh. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih.
Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih ngestaken Jalu. Wah. Musa apa? Anakipun Semar naminipun Petro. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kiyahipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhe ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Inggih, Pak. Ana mundur. Inggih. Piye Gong, karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngopo iki jenggote tobat ngopo iki? Ya men ndingu ora entuk dipotong grisene ya ampun. Ah, mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah dasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge risi ro irungmu iki lho, Srek. Bisa sok diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok. Iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbel. Aku terus melayu sifatku ping ndak lakonan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jembrota yo. Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ngati. Ampun iki mati barang isin jengat e rene. Ayo, arti ayo. Wah, kuat. Mojar ora. Petro ki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora macleng ning ndas ora. Marai maksiat ngene. Sukini mbah kok sajae kagel mbah ala sasaturan alah tau kowe kalah ora tau lu banyak iki kula niku ora tau sia-sia uripku mbah loro-loro ati kula mesti sepek karo wong kare kecepet. Kono adus kono. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula
sesumber lendo bumi kuncing kumaludo kumaludo kuntur ketup lumembak penyuang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karangan dempel ora kena disonggo enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barang. Wonten dawuh Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang mega Nurjambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Darukata dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing kepalane krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wah, wong gagah. Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa? Ora bakal lawenehake. Wah, lakon kene Pancaka. Manuswaning jajaran Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai Stokontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa.
Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku gawe Candrawiraya ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe ayo ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun Jaran Jenengan Tiwal Bala Pandhawa Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken driwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami genjang kaprajondang mergi mengsaipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temudi papan dunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugi kepareng enggalih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng Paduka Sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak Pakun Jaran papanmu. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula
Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho sebabe Dara Werkudara ical. lho Werkudara ilang. Nggih. Dara Janaka ilang. Lho Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku iso nek piye. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbaya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maring jajaran wene wong manusane glendeng nang kono. Mana Baladewa? Komeng meneng wae ngopo kowe? Ati wis ora ana gunane lek ku laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panung maning salep jajaran ngono iki. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis kanate. Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane ati Pak. Tan Samar pamring sukma sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa nanging bakal tak gawe wirang keclorong Kyai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Pal. Yoleh binatang maring jajaran durung bapak kulitmu durung putung kamu ngelepaske pusaka kaya wong jiran gede wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan nata Mandura Prabu Baladewa kirung sadar kowe mang tingali suku panjenengan lho sikilmu nggih mang tingali lho kok iki sikile sapa to Petro iki sikile sapa nuwun ngapunten sampean wujud macan sama menika ndara aja mati aku aduh aduh mati Petro lama aku iso wujud ngene iki piye kula mboten ngerti kula ora ngerti aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petro kula mboten ngerti aduh wah edan tenan masa macan nek ngentut muni ya terus ayo muni kaya wah ku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang pendak dulu omongane kok sekul pun matur bapak mawon bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujude kaya ngene piye iki
sareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar Petruk iki sapa? Mang dangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Gagang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene ambak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi-wingi? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa sampeyan iso disranani iso disarati. Sarate piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-wingi. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Waduh, mati aku Petruk piye Petruk? Angge digoleki mboten sabingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki pakunjarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kali Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya, Tru. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang mlayu dadi gratis. Wah wingi ae wis niatmu pancen ndoglas kok, Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong ora masalah ya. Pun wonten mawon yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, pampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padhae Semar iki suka ces-cesan kuwi. Kok nancepke ora pun rika mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit to. Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang banting wonten ing Bantala. Eling-eling kira Semar diwonge jawantah saciptane dadi sasedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu dhateng Genggang Sarikma.